Tak titip ke Munarah lagi. Aku soal buru-buru ning pasar kok. Roh. Roh, Apa piye? iki tulung sih kayak Mbak Niki meriang lho, enggak kepenak. Nah, ora mbok terke dhewe lho, Nit. Ya aku sak buru-buru ning pasarnya. Tolong ya, terna ya. Ya wis, aku tak terne. Aku tak balik sih. Lah jane tak buru-buru kok balik. Ya kan mangkat lho. Oh, ya. Maksudnya tak tinggal tak tutup sih, tak tinggal lah. Ora ora wong repot kok piye lho sak jane lho. Gape lho dikereker, gapae. Alah, gape lho dikereker. Mumpung panas iki. Kok luwe ya wetenge ya? Panas banget aduh. Luwe. Oh, ini bubur iki wis bubur apa? Wis panas bubur. Ini. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak bubur. Sekarang Mbak. Lah wis diterke urung bubur ambek Munarah. bubur apa nih? Loh, lah kamu tak titip ke Munarah, tak kon ngeter rene. Ora rene ki Munara. Oh, alah yo njajal tak. Balik tak tekok ki sih ya. Ya alah lah bubur apa aku ya ora rene kok. Ya wis kana tekonono. Ora rene cah iki. Ya wis turu neh. Heeh. Tak tekok nih jajal. Iya Nit, balik ke pasar toh. Iya iki lho. Golek mie, Large apa? tau seng. Iya Nit, tak gletak neh tuh mumet dasku iki. Ya. Kurang ajar Munarah ki. Mana tadi bubur kok malah ora diterke. Rah, Piye? kowe ki lho ora dikai amanah kok ora mbok terke bubure ki. Buburnya dipangan anakku lho Nit. Kok iso? Ya dek sambat luwe ya enek bubur kuwi tak dulangne. Terus dipangan anakmu? Pangan anakku Oh ya wis ya, Ra. Ya. Ya wis. Iya. Nit, Apa meneh? boleh cek ora? Wis oke ke, sak dandang arep mbontake. Ya aku njaluk apa? Ya wis, wis kono entekno. Njaluk ya. Ya. Iki sak dandang, bagi akeh. Wah, lho mangkok apa irane ya, kok bebas kon ya. Bedane kok tak